Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala habibina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumiddin, amma ba'du. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa hudan wa tuqan wa salahan ya rabbal alamin. Allahumma 'afina fi abdanina wa asma'ina wa absarina ya dzal jalali wal ikram. Para bapak, para ibu jamaah Masjid Al-Ikhlas, warga masyarakat Cibrikil dan sekitarnya, monggo sareng-sareng kita ngata-ngatahaken lantunan kalimat syukur lan tahmid kan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita ikuti kelawan sholawat serta salam ingkang kita sampaikan ten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kangge keluarga beliau, para sahabat, para tabi'in lan tabi'ut tabi'in. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan sehat walafiat, barokah umure, barokah bondone lan saged istiqomah nglampahi kesayunan wonten ing alam donya menika. Mangke nalikane kita sampun melebet wonten ing alam akhirat, kita diparingi syafaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, wonten ing wekdal menika kita badhe sareng-sareng belajar tentang almiyah. Miyah niku toyo, toyo niku banyu. Lah, pertanyaan biasane, lan apa kula lan panjenengan sami wonten ing kajian fikih niku perlu bahas banyu barang. Banyu yo banyu, ngoten to nggih. Sedantene saged dipun unjuk, sedantene saged dipun manfaataken. Boten kaya ngoten para bapak, para ibu. Ternyata dalam proses kula lan panjenengan sami niku melakukan aktivitas bersuci. Mbok mangke ingkang terus kemudian diwakili oleh wudu utawi diwakili oleh mandi junub niku kedah ndamel toyo. Sing dados masalah ternyata boten sedanten toyo niku saged dipun damel kangge sarana media wudu utawi mandi junub. Kadangkala wonten beberapa jenis air sing saged kita konsumsi, saged kita damel iso ora dicuci baju lan saking ternyata air tersebut tidak bisa digunakan untuk berwudu atau untuk mandi junub. Nah, pengetahuan akan tentang macam-macam air menika terus kemudian dadosaken para ulama membahas masalah pertama di dalam kitab fikih wonten ing kitab thaharah niku adalah masalah banyu, masalah air. Nah, dalam hal ini terus kemudian para penulis kitab al-fiqh manhaji menika hafizahumullah taala ajmain wa mata'ana bituli ahmarihim wa nafa'ana bi ulumihim fid dharain mengatakan wa tanqasimul miyahu ila arba'ati aqsam. Lan dipun bagi toyo menika menjadi 4 macam. Dalam fikih, air yang akan kita pakai untuk bersuci
baik itu untuk bersuci dari hadas besar maupun bersuci dari hadas kecil atau mensucikan barang-barang ingkang kena najis niku mangke dibagi dados sekawan. Nggih, napa mawon wonten sing nomor setunggal namine thahirun mutahhirun. Ingkang nomor kalih thahirun mutahhirun makruhun. Nomor 3 thahirun ghairu mutahhirin. Nomor sekawan mutanajjisun. Monggo sareng-sareng kita bahas satu demi satu, setunggal-setunggal jenis-jenis air bermangke panjenengan saged terus kemudian mengambil kesimpulan, oh banyu iki ternyata gak iso digawe wudu ya. Oh banyu sing kaya ngeten menika saged damel mandi junub. Ingkang nomor setunggal para bapak, para ibu jamaah ingkang dipunmulyakaken Allah. Kita bahas status toya ingkang anggadhahi sifat thahirun mutahhirun. Thahirun niku suci, mutahhirun niku mensucikan. Dados toya niki gadah kalih sifat. Setunggal niku thahirun suci, kalih toya niki saged mensucikan. Maksudnya napa? Saged damel media sarana kangge kita sedaya untuk bersuci, untuk berwudu, untuk mandi junub maupun mangke damel membersihkan najis. Wa huwal ma'ul mutlaq inggih menika sing disebut dalam bahasa Arab dengan nama al-ma'ul mutlaq. Namine dalam bahasa Arab niku ma'ul mutlaq. Boten diterjemahaken. Nek diterjemahaken ngoten nggih. Biasanya diterjemahkan dengan air murni. Air ingkang tasih asli. Al-baqi ala wasfi khilqati. Yang masih tetap berada pada sifat ketika dia pertama kali diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, allati khalaqallahu 'alaiha. Dados toya niki tasih asli, tasih murni, dereng kecampuran napa-napa. Nek misale asin ya pancen ket biyen niku asin, mboten krana kecampuran uyahe sing dikei menungso. Nek misale tawar nggih pancene ngoten tawar. Nek misale coklat nggih pancene ngoten niku. Toyone warnane coklat amargi kecampuran lumpur. Dados belum dicampuri oleh perkara apapun, benda apapun saking menungso. Tasih asli niki lho ciptaane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wala yukhrijuhu an kaunihi ma'an mutlaqan. Lan boten ngedalaken saking statuse sebagai ma' mutlaq. Apa taghayyuruhu bituli mukfin, berubahnya dia karena terlalu lama berendam atau terlalu lama berada di satu tempat. Dados misal wonten setunggal toya bapak-bapak ibu-ibu saking suwine ten jeding boten nate didamel. Saking suwine ten toren. Semerap toren nggih. Orang nek bahasane teng sedikil napa? Sing tampungan air gitu lho. Napa? Tower. Tandon. Ten tandon pon lami boten didamel. Biasane nalikane banyu wonten ing panggenan tandon mbok jeding ngoten niku pon lowani mboten didamel muncul napa bapak-bapak ibu-ibu? Lumut. Nah, kecampuran lumut. Kadangkala warnane nggih berubah. Lah kaya ngeten niki tasih saged dipun damel napa mboten? Dalam kasus seperti ini kalau ada air berubah tapi bukan karena campur tangan manusia, tapi melalui proses alami. Toya jenengan tinggalaken nek biyen ten griyane Mbah kula niku wonten kaya semacam kolam.
Lah kolam niku amargi pancen boten nate diresiki muncul lumute. Lah toya kecampuran lumut niku ndadosaken toya menika tasih saged didamel wudu napa mboten? Karena lumut niki muncul melalui proses yang alami, dia tetap bisa dipakai untuk berwudu. Nggih, misale kula yakin tandone jenengan ten sing wonten ten napa dhuwure griyane jenengan niku kuwatah lumut. Kula yakin pun pirang tahun boten jenengan resiki. Jenengan coba buka tingali pasti kathah lumute. Niku rata-rata toyone niku warnane pun berubah, mbok dados ijo biasa ya. Ngaten nggih? Lah kaya ngeten iki masih tetap membuat air yang ada di dalam toren tandon menika tetap bisa digunakan untuk bersuci. Soalnya nopo? Perubahan niku karena proses alami. Au bisa babi turobin utawa toya ingkang berubah warnane amargi kecampuran pasir, kecampuran lempuh. Kaya dene jenengan tingali misale jenengan ngidul ten Karanggeneng nglewati jembatan Bengawan Solo. Sakniki banyune Bengawan Solo niku bapak-bapak ibu-ibu warnane ijo. Tapi mangke nek wayahe udan banyune niku berubah dados coklat. Nah nek pun berubah dados coklat ngeten iki saged didamel napa mboten? Tasih saged. Soale napa? Berubah niku amargi faktor alam mboten krana campur tangan manusia. Nggih, kaya ngoten. Makarruhu au mamarruhu. Baik autohlubin utawa toya ingkang berubah warnane karena faktor niku wau tohlub niku nggih lumut. Wa huwa syai'un akhdar inggih menika setunggal benda ingkang warnane ijo ya'lul ma'a min tulil mukti. Biasane muncul amargi toyone niki terlalu lama ngecembeng ten mriku. Nggih, maka muncul lumut. Niki mboten napa-napa. Jenengan damel selama belum kecampuran benda najis. Ngoten nggih. Nah, niki nek ten mriki pun boten wonten. Biyen tasih wonten beberapa rumah yang memiliki kolam pribadi. Nggih, boten ngertos. Niki kaya kok boten wonten. Soale omahe wis cilik-cilik. Boten gadah halaman sing ratu gedhe kaya ngoten. Kemudian di sini dikatakan wal aslu fi tahuriyatil ma'il mutlaq, dan dalil yang menunjukkan bahwasanya air mutlak, air ingkang tasih murni, tasih dereng kecampuran napa-napa, tasih dereng kecampuran tangan manusia, berubah tapi berubahnya niku karena faktor alamiah. Niku adalah hadis ingkang diriwayataken oleh Imam Bukhari nomor 217 saking jalur Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Setunggal cerita qama a'rabiyun fabala fil masjid. Setunggal dinten wonten tiyang Badui niku mlebet masjid ujug-ujug pipis wonten ing salah setunggal tiange masjid. Soale biyen masjid niku bapak-bapak mboten kaya sakniki wonten tekele. Biyen masjid niku tasih lemah. Tiang mlebeten mriku nggih disenggoi jeding biasa ngoten mawon. Lah Badui niki pancene manggene niku ten pelosok, mboten semerap bilih niku masjid. Nggih, faqama ilaihin nasu liyaqau bihi. Maka ketika melihat Badui ini pipis wonten ing salah setunggal tiange masjid, sahabat-sahabat Nabi niku terus kemudian padha ngadeg pengen ngeruyuk tiang niki. Wong iki wong gak duwe geduga ya. Masjid kok di uyoi. Ah bahasane kaya ngoten. Jenengan nggih pasti ngoten, nek wonten aja tiyang ageng nggih, tiyang napa orang dewasa. Kadangkala wonten bocah cilik ngompol ten masjid, jenengan pasti mabuk-mabuk. Leres napa mboten? Anake sapa iki? Nah,
cak cilik durung ngerti kok dijak nang masjid, biasane ngoten. Nggih. Nah, apalagi orang ini sudah dewasa. Nggih, orang dewasa masuk ke dalam masjid kok tiba-tiba pipis di situ. Marah para sahabat ini, terus kemudian mau mengeroyok si orang Badui ini. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Kanjeng Nabi ngendikan da'u jarno, aja diapa-apakno wong iku. Wahariku ala baulihi sajlan min ma'in au danuban min ma'in. Nek wis mari wong iku pipise wis mari, engko sampeyan karek guyuk, karek diguyah. Bahasane diguyur dengan menggunakan satu ember air. Menggunakan satu timba yang berisi air. Fa inna ma bu'ithtum muyassirina wa lam tub'atsu mu'assirin. Sampeyan iku diutus kabeh untuk memberikan kemudahan, bukan untuk memberikan kesulitan. Nah, kenapa Kanjeng Nabi kok terus kemudian menyuruh para sahabat untuk membiarkan orang itu? Soalnya ngeten bapak-bapak, ibu-ibu. Nalikane tiyang niku pipise tasik dereng mantun dikeroyok malah muncrat pundi-pundi mangke pipise. Wong pipise dereng mantun. Tasik ngucur, ngoten nggih, terus kemudian disuwer, ditarik iki nek klambine. Oh niki malah nek wau kudune ten sepunggal panggenan ten tiyang masjid mawon, niki nek dituwari tambah mangke ten pundi-pundi pipise niki. Maka niki gambaran hikmahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nek wis mari panggonan mau iku tok to. Ah, nek wis panggonan mau iku tok, engko sampeyan siram ngono ae. Gak perlu terus kemudian sampeyan pisau-pisoi apa diceluk, "Mas, aja kuyo nang kono." Mangke tiyang niki noleh, secara otomatis pipise nggih noleh. Mangke muncul ten pundi-pundi. Nah, dalam kasus seperti ini Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ten mriki dikatakan, fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi iraqatil ma. Kanjeng Nabi ngengken para sahabat kangge nguyah bekas pipise tiyang menika dengan menggunakan air. Niki merupakan dalil annahu fihi khosiyatut tathhir, bahwasanya air selama belum bercampur apapun karena ulah manusia, maka air itu tetap disifati dengan tahuriyah, suci dan mensucikan. Nah, air yang suci dan mensucikan niki mangke terus kemudian dicontohaken oleh para ulama, misale sedanten toya ingkang medal saking bumi. Niki suci sedanten sekaligus mensucikan. Contohe napa? Air sumur. Niku lak medal saking bumi. Air mata air sing wonten ten pegunungan. Air sungai termasuk air laut. Nggih, banyu segara niki nalikane mangke terus kemudian sanyune panjenengan mati, PDAM mati sampai setunggal dinten, jenengan boten gadah stok banyu kangge wudu, kangge mandi. Nah, jenengan enak niki tiyang sedringgil langsung jegur mawon ten segara. Diniati toharoh niku sampun cekak. Nggih, sing penting sedanten awake kena. Utawi nek mboten pengin jegur, maka panjenengan saged wudu menggunakan air laut. Napa malih air laute panjenengan iki tasih alami, tasih roposi. Nggih. Nah, niki saged didamel. Mboten wonten sampah-sampahe to nggih? Mboten wonten, alhamdulillah. Nggih. Nah, niki saged jenengan damel mangke. Nek misale ten mriki mati, ten griyane jenengan nggih mati, monggo jenengan wudu ngangge air laut niku mboten napa-napa. Utawi sedanten toya sing mudhun saking langit niku nggih suci sifate. Contoh air hujan niku mangke jenengan tampani ngangge bak sing gowedhe ngoten, terus kemudian jenengan damel wudu, jenengan damel mandi junub niku nggih terus kemudian diperbolehkan. Termasuk nanti air salju. Ten mriki mboten wonten air salju.
Mangke misalnya jenengan tindak wonten ing beberapa daerah yang memiliki 4 musim niku biasanya wonten salju bisa digunakan untuk bersuci. Soalnya nopo? Sifate tohirun mutohirun, suci lagi mensucikan. Oke? Niki nomor setunggal. Ingkang nomor kalih jenis toya ingkang biasa saged kita temui niku adalah at-tahirul mutahhiru al-makruh. Suci mensucikan tapi makruh untuk dipakai. Nek saged mboten didamel meskipun dia aslinya mensucikan. Napa niki jenise wa huwal ma'ul musyammasu, inggih menika sing disebut dengan air musyammas. Napa niku air musyammas Bapak-bapak Ibu-ibu? Alladzi sakhonat husyamsu, inggih menika toya sing panas mergo kena sinar matahari. Nggih, toya terus kemudian jenengan salak tenjawi utawi torne panjenengan jenengan buka kena paparan sinar matahari, secara umum niki disebut al-ma'ul musyammas. Niki sifatnya suci, mensucikan, tapi makruh hukume kangge didamel. Nggih, nek saged jangan dipakai. Nggih, soale napa? Soale terose Imam Syafi'i sebagaimana dinukil saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, kenapa air musyammas sing panase niku kena sinar matahari mboten krana di godhog dhewe nggih, nek digodhog dhewe niku mboten termasuk al-ma'ul musyammas. Mangke jenengan mboten salah paham nggih. Air panas di sini karena panasnya itu terkena paparan sinar matahari. Tapi nek misalnya biasanya bapak-bapak dugi saking Tegal terus kemudian ngomong, "Bu, aku gawe no banyu angetnya tak gawe adus." Niki termasuk napa mboten al-ma'ul musyammas? Mboten termasuk al-ma'ul musyammas. Soalnya napa? Benten air yang dipanaskan dengan api dan air yang dipanaskan dengan paparan sinar matahari niku statusnya berbeda. Oke? Nah, menurut Umar bin Khattab, kenapa kok mandi atau berwudu dengan menggunakan al-ma'ul musyammas? Air ingkang panase niku mergi kena sinar matahari. Beliau mengatakan la akrahul ma'al musyammas. Aku gak sepiro seneng menggunakan al-ma'ul musyammas illa min jihati tibbi, kecuali karena faktor kesehatan. Tsumma rawa annahu yurithul barasa, amargi toyo sing terus kemudian panase niku kena paparan sinar matahari niku bisa menimbulkan penyakit baros. Baros niku nopo? Baros niku penyakit kulit, penyakit lepra. Mangke tanglep kali Pak Rehan. Nggih. Betul nopo mboten? Tapi niki sing diriwayataken oleh Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, tiyang sing biasae ngangge banyu panas sing kena sinar matahari niku kemungkinan besar kena penyakit kulit. Lah nek misale dicocok-cocokkan, nah niki wonten setunggal pertanyaan, kenapa anak pondok itu sering kena penyakit kulit? Nah, kula mbiyen pas tasih mondok ten Sendang, sering periksa ten Pak Roykan. Niku pasti nggawa penyakit kulit. Napa bahasane niku? Gudiken. Nah, niku. Nggih. Karena apa? Karena ada kemungkinan tandon-tandon yang dimiliki oleh pondok-pondok ini tidak tertutup kena paparan sinar matahari langsung. Belum lagi nanti misalnya terus kemudian dia dalam satu bak di dalam dipakai oleh orang banyak, niku nggak bisa menjadi salah satu faktor. Oke, nah niki sing terus kemudian menjadi alasan bener al-ma'ul musyammas niku
suci dan mensucikan, tapi nek saged boten didamel kangge bersuci. Soale napa? Soale niki saged menimbulkan penyakit kulit. Kaya ngoten. Iki alasane para ulama mengatakan makruh menggunakan air yang seperti ini. Niki jelas nomor kali. Nomor setunggal wau suci mensucikan, nomor kali suci mensucikan tapi makruh nek panjenengan damel bersuci. Soale napa? Punya potensi menimbulkan penyakit kulit. Niki nomor kali. Kemudian nomor 3, para bapak, para ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Saderenge niki wonten keterangan tambahan tentang al-ma'ul musyammas. Biasane al-ma'ul musyammas niku sing dinamakan al-ma'ul musyammas kalau tempat yang digunakan untuk menaruh air itu terbuat saking tembaga. Nggih, terbuat saking tembaga. Koyok dene terbuat saking besi. Nggih, nah niki bisa disebut sebagai al-ma'ul musyammas. Ananging nek mangke terus kemudian jenengan tempataken wonten ing plastik, tandon-tandon sing jenengan biasa tumbas teng toko bangunan niku mereke macem-macem, wonten sing pinguin, wonten sing macem-macem, niku menurut ulama-ulama mazhab Syafi'iyah tidak termasuk air musyammas. Soalnya nopo paparan sinar matahari kena campuran tembaga yang panas itu nanti yang bisa menimbulkan penyakit seperti itu. Amma pemalih zaman biyen tasik dereng wonten plastik, nggih, maka biasanya dikatakan yang terbuat dari tembaga. Kemudian nomor 3, para bapak, para ibu, wonten toya sing namine tahirun ghairu mutahhirin. Suci tapi tidak mensucikan. Jenis nomor 3 nggih, nomor setunggal suci mensucikan, nomor kali suci mensucikan tapi makruh untuk digunakan, nomor 3 suci tapi boten saged didamel kangge bersuci. Boten saged didamel kangge wudu, boten saged didamel kangge mandi junub, boten saged didamel kangge ngilangaken najis. Wa huwa kismani, jenis air sing nomor 3 niki wonten kalih jenise. Nomor setunggal napa? Wa huwal ma'ul qalilul musta'malu fi fardhit thahar. Inggih menika air yang volumenya sedikit, bekas dipakai untuk melakukan wudu ataupun mandi junub. Sepindah malih kula ulangi. Jenis pertama, air itu suci tapi boten angsal didamel kangge bersuci adalah air yang volumenya sedikit ingkang sampun digunakaken kangge melakukan wudu wajib utawi mandi junub ingkang sifate wajib. Nggih. Misale jenengan jeneng saniki mboten wonten. Niki critane biyen sedanten. Saniki kan jenengan ngangge kran niku. Nggih. Nek biyen kan tasih ngangge napa? Kolah. Nah, kolah niku lak jenengan cidhuki ngangge niki to. Biasae lak wonten cipratan-cipratan sing mlebet ten niki ten jedinge niku, ten kolame niku. Nah, niku bisa saja dinamakan dengan al-ma'ul musta'mal. Sing suci tapi setelah itu tidak boleh digunakan bersuci. Tapi wonten syarate bapak-bapak ibu. Napa syarate? Toyone niku volumene sekedhik. Lah, sing disebut dengan sedikit niku nek jumlahe kurang dari 2 kulah. Pinten niku 2 kulah? 2 kulah niku kurang langkung sekitar 270 liter. 270
270 liter niku ukuran pinten? Nggih. Nek misale galonan niku kurang langkung 13 galon. Soalnya setunggal galon niku lah 19 liter to nggih. 19 ping 10 niku nembe 190. Jenengan pinten niku berarti? 13 lebih nggih. 15. Nek 15 itu ya kurang lebih 15 galon. Utawi nek jenengan damel jeding kolam niku ukurane dawane suwidak, ombone suwidak, dhuwure nggih suwidak. Suwidak napa? Suwidak senti. Niki tekel iki ukuran 60 ya. Kaya ngeten iki, sak menten terus dhuwure nggih 60. Niki kurang langkung sekitar itu isinya. Nek dibeki niku nggih sekitar itu. Kalau terus kemudian dia ditaruh di sini, kemudian jenengan wudu saking mriku, bekase wudune jenengan mlebet ten mriku, maka air yang ada di kolam ini tidak bisa lagi digunakan untuk bersuci. Cuman zaman biyen boten wonten kolam sing ukurane sak wonten. Nggih, rata-rata gedhe. Makane nek misale wonten tiyang wudu balik malih ten mriku, nggih boten napa boten pengaruh babar blas. Soale napa? Soale banyune kathah. Ngoten. Banyune kathah, maka tidak menjadi masalah. Yang dipermasalahkan adalah nalikane jenengan adus utawi wudu saking bak. Bak niku wonten apa boten 270 liter? Boten wonten. Jenengan damel wudu, jenengan damel mandi junub, kemudian sisa-sisane kadangkala niku tasih cicir ten bak niku didamel wudu kalih estrine panjenengan. Niki boten angsal. Nggih, niki boten angsal. Soale napa? Bener air itu tetap suci, tapi dia tidak mensucikan. Bukti bahwasannya air itu tetap suci adalah sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma, dinukil oleh Imam Bukhari lan Imam Muslim. Jabir bin Abdullah niki setunggal kesempatan nate sakit bapak-bapak ibu. Awake panas, demam tinggi. Kemudian ja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduni. Kanjeng Nabi niku nyambangi kula. Lalu la akil, dalam keadaan pada saat itu saya tidak sadar diri. Saking panase niku Jabir bin Abdullah sampai pingsan. Lah nalikane pingsan niku Kanjeng Nabi mengunjungi Jabir bin Abdullah, fatawaddoa, lalu Kanjeng Nabi wudu. Wa sabba min wudu'ihi alayya, bekas wudune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku terus kemudian disiramaken ten sinten? Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma. Nah, misale napa ingkang didamel Kanjeng Nabi bekas wudune Kanjeng Nabi niku kok mboten suci, mosok kok ape disiramno tiyang sing sakit? Kan mboten mungkin. Tapi karena dia tetap suci, maka yang seperti ini diperbolehkan. Niki ingkang nomor 1. Ingkang nomor kali bapak-bapak ibu-ibu, ndamel sisa wudu tiang-tiang ingkang saleh niku sebagai salah satu wasilah untuk mencari kesembuhan saking Gusti Allah, niku termasuk perkawis ingkang diperbolehkan. Sing penting sisone tiang saleh, sisone tiang alim. Nek biyen kaya ngoten nggih kiai. Ulama misale wonten putrane ibu-ibu sing kesel pun sak minggu niki kejang-kejang mawon. Mboten dibeto ten Pak Rehan, beto ten Pak Kiai. Nggih. Terus kemudian apa? Njaluk
Suwuk. Basane disuwuk nggih. Nggih, disuwuk. Kula biyen pas cilik disuwuk ning Jogja ngoten. Nggih, njaluk disuwuk. Nah, disuwuk niku dos pundi? Nek biasae tiyang saleh niki bener-bener saleh, bener-bener alim, bener-bener kiai, piyambake wudu. Mangke sisa wudune niki disalap wonten ing napa? Timbok utawi bak. Lalu setelah itu disuruh anak ini untuk berwudu dengan menggunakan sisa wudunya. Nggih, utawi nyok iki sampeyan gawe adus. Niki termasuk perkara yang diperbolehkan. Nggih, dalile napa? Napa ingkang dilakoni oleh Kanjeng Nabi kepada Jabir bin Abdullah. Tapi nggih ngoten, syarate sisa wudune kiai tiyang ingkang saleh. Mangke tiyang boten sepira saleh terus kemudian dikono-kono ngono. Tiyange boten nate salat, tiyange boten nate ngaji, wis pokoke terkenal iso marasno iku. Nah, kaya ngeten iki boten asal. Napa malih sampai di sembur-sembur barang. Nggih, nah kaya ngeten iki nek saged dipun niki mawon sisane nyoh iki gawe adus apa gawe wudu ngoten mawon. Nggih, nek misale tiyang niku bener-bener saleh, insyaallah mangke terus kemudian kedadosan kaya dening napa ingkang terus kemudian dilampahi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bisa menjadi wasilah untuk kesehatan, untuk menyembuhkan. Nggih, di samping mangke terus kemudian panjenengan nggih tasih tetep terus kemudian ikhtiar menggunakan obat-obatan sing sifate medis. Dan setunggal malih sing kedah jenengan yakini bahwasanya itu semuanya tidak bisa memberikan manfaat kecuali dengan izine Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yang menyembuhkan itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Oke. Terus kemudian dalil bahwasanya air itu tidak lagi boleh digunakan untuk bersuci adalah sabdone Kanjeng Nabi ingkang diriwayataken oleh Abu Hurairah, la yaghtasilu ahadukum fil ma'id da'im. Janganlah salah satu di antara kalian mandi di dalam air yang tidak mengalir wa huwa junubun, dalam keadaan junub. Dados nalikane wonten tiyang ingkang junub niku mboten angsal mandi di dalam air yang tidak mengalir. Contohnya jenengan gadah jedinge jenengan leboni. Nggih, niate untuk mandi junub. Niki setelah itu air ini tidak boleh digunakan lagi untuk kemudian berwudu atau mandi junub. Soalnya nopo pun dados bekas. Bekasnya nopo? Bekas orang mandi junub. Nah, niki sing terus kemudian disebut sebagai al-ma'ul musta'mal. Toya ingkang sampun didamel bersuci wajib wudu utawi niki statusé tasih suci tapi mboten saged damel bersuci. Syaratnya nggih niku wau bapak-bapak ibu-ibu, airnya sedikit. Tapi ini aire kata, toyone kata, maka tidak menjadi masalah untuk tetap dipakai. Ngoten nggih? Nah, mugi-mugi saged dipahami. Ingkang nomor kalih. Termasuk di antara air-air yang suci tapi boten saged dipakai untuk bersuci adalah al-ma'ul mutlaq, air alladzi khalaqahu syai'un minat thahirah, yang bercampur dengan sesuatu benda lain yang sifatnya suci. Nggih, air bercampur dengan benda-benda suci. Contoh benda suci nopo? Benda suci niku contohnya kecampuran gula, kecampuran bumbu. Bumbu niku suci nopo mboten? Lombok, bawang, terus kemiri. Niku suci nopo mboten, Bu? Suci.
Nek boten suci, boten angsal dipun damel masak. Gula niku suci napa boten? Suci. Kopi niku suci napa boten? Suci. Nah, nek toyo kecampuran benda-benda kaya ngeten menika, nggih. Fataghayyara, lalu dia berubah bihaitsu lam ya'ud yutlaqu alaihi ismul ma'il mutlaq. Jenenge niku, namine niku pun berubah. Misal wonten toyo, jenengan campuri kopi. Niku namine tetap air atau sudah berubah namanya? Berubah napa tasih tetep dados toyo, Bu? Berubah. Berubah dados napa? Sakniki jenenge mboten banyu malih, berubah dados wedang. Banyu kecampuran kopi lho, Bu. Banyu kecampuran kopi lho, Pak. Niku namine tetep banyu napa berubah dados wedang? Berubah dados wedang. Banyu kecampuran teh niku nggih namine pun boten teh maen, pun boten teh malih. Pun boten banyu malih. Sakniki berubah jadi napa wedang teh iki ya? Wedang teh. Banyu jenengan campuri bawang, jenengan campuri lombok, jenengan campuri wortel, jenengan campuri kentang, jenengan campuri gobes, jenengan campuri seledri macem-macem. Niki namine banyu napa mboten? Mboten, sakniki berubah dados dudos sop. Karena namanya sudah berubah, sifatnya juga sudah berubah, rasanya juga sudah berubah, aromanya juga sudah berubah, maka air-air ini tidak boleh lagi dipakai untuk bersuci. Tapi sifatnya tetap suci. Buktine napa suci? Tasih angsal dipun dahar. Tasih angsal dipun uyuh. Nek misale mboten suci, wah mboten angsal niki. Tapi nek misale jenengan kentengan banyu ten griya, tasih wonten niki napa? Orson. Semerap orson nggih. Napa niku sirup? Wis wudu nganggo sirup ae, angsal napa mboten? Mboten angsal. Nggih, soale niku suci tapi tidak bisa mensucikan. Nggih, niki sing terus kemudian kedan jenengan pahami. Termasuk mangke misale jenengan mboten gadah toyo, tapi nggadahi bensin. Angsal napa mboten damel wudu bensin niku? Mboten angsal. Soale niku mboten toyo. Nggih, termasuk jenengan misale sadean bakso, gadah cukak kuwata. Jenengan mboten gadah banyu, wudu nganggo cukak wis. Angsal napa mboten? Mboten angsal. Cukak niku mboten toyo. Termasuk wudu ngangge susu. Niki saking sugih niki. Wudune sampe ngangge susu, mandi susu kaya ngoten niku. Niki nggih mboten saged damel wasilah tohar. Soale napa? Warnane terus kemudian namine nggih sampun berubah. Nggih. Niki sing terus kemudian kedah jenengan ketahui. Kemudian yang terakhir Bapak-bapak, Ibu-ibu sing badhe kita bahas wonten ing kesempatan menika, jenis keempat dari macam-macam air adalah al-ma'ul mutanajjis. Air yang najis. Soale napa? Sampun kecampuran najis. Nek wonten toya kecampuran najis para bapak para ibu, maka kita lihat. Satu, jika airnya sedikit kurang saking 2 kula. Kurang saking 2 kula, maka pada saat itu dia otomatis menjadi najis. Otomatis menjadi najis. Tapi kalau airnya lebih dari 2 kula, lebih dari 270 liter niku wau, maka kita lihat dulu. Kalau airnya tidak berubah warnae, aromae maupun rasanya, maka airnya tetap suci. Tapi nek sampun berubah, maka airnya juga berubah menjadi
najis. Contoh misalnya, jenengan nih ten Kilen, mampir coba ten Brondong, ten TPI Brondong. Nggih, jenengan tingali toyone, kata napa sekedhik niku? Banyu segara niku. Kata banyu segara ndi sing gak kata. Tapi nek jenengan tingali warnane pun berubah napa mboten Bapak-bapak Ibu-ibu? Sampun berubah. Sing maune biru utawa ijo sakniki berubah dados ireng. Soale napa? Kecampuran oli nggih bensin, nggih kadangkala kecampuran tiang ngapunten. Kecampuran sampah, kecampuran macam-macam. Nek jenengan dilat ngoten, rasane berubah napa mboten? Sing maune asin kok ana kaya pahit-pahite apa? Ambune berubah napa mboten? Nggih jenengan saged ambus piyambak. Seje kalih borone tiyang sekrikil. Lah nek mesiyo banyune niku sakake kaya napa? Kalau salah satu sifatnya aroma, warna, rasa sudah berubah, meskipun banyak dia tetap najis. Nggih, napa malih jenengan pas adus ten mriku lha kok wonten kuning-kuning ngambang. Nah, niku bahaya niki. Mboten saged didamel untuk bersuci. Nggih, niki 4 jenis air yang harus panjenengan ketahui bar mangke panjenengan saged membedakan mana air yang bisa dipakai dan mana air yang tidak bisa dipakai. Mangke para bapak, para ibu, ning jenengan gadah pertanyaan, nggih, monggo jenengan tulis mawon. Utawi mangke di niki kali Mas Wandi. Bagi-bagi kertas Mas, nek wonten pertanyaan monggo jenengan tulis mawon, mangke nek wonten kesempatan kita jawab napa sing dados pertanyaane panjenengan. Ning saged ingkang tasih terkait kali bahasan nggih. Aja ujug-ujug bahase tasih tentang toharoh, jenengan pun tanglep tentang salat, tentang kurban. Napa kali niki badhe kurban iki. Tasih nek saged mangke tasih terkait dengan tema, soalnya tema-tema yang lain insyaallah bakal kita bahas pada waktu niku para bapak, para ibu sing saged kita sampaikan kurang langkungipun jenengan pangapunten ingkang kathah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa billahi hidayah wa taufiq wa huwal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.